Pak, ya. Kok apa yo? Iki gandeng sing arep arep wis kepareng ngabian loro sapa? Pepundhenmu saka Kadirja, Mas Tumiji karo kadangmu Mas Pemet karo Diajeng Sumiyah. Waduh. Wis kepareng sowan ya, mulo ayo tinggal-tinggal diaturi jumeneng ya. Ngono, ayo di spotine ya. Nongko rano sing dijabuk, nak rano barang jabuk. Jor kono tak?
Nuwun sewu Mas Lutung. Kono kuwi nek arep palat ya ngono. Apa kudune gawe lakon kuwi kudu mikir gabungane margane iki sapa wae. Sampeyan gawe lakon kapan to kok sing dadi lutung ora ana kok. Ayo tandangi dhewe. Oh nggih. Heeh. Monggo lutung iki nek mlaku ora ora ngadeg. Heeh. Rada-rada manuk utut dijusuk pitik. Kok nek lutung kudu nganggo buntut lak kuah kowe. Buntut kok kemalu iki ya terus buntune ning endi? Aku le ono dhewe. Aku kok kowe buntut. Terus buntut kapan dipun? Alhamdulillah sae. Sampun sak menawi mboten kepanggih. Sampun wonten ing lawang nggih. Ing pucuk gunung Mas Biji. Iji. Karena ya wajib niku seniman kecoba ora mikir papan tapi ndene aja materialistis. Boten wae. Duit iki tiba kali. Nggih. Nomor sing cilik dhewe. Nggih. Aku meneng menehi ngaten menika pas derekane kan kula enam dados derek sedoyo. Jasipun menehi duit karo sedulur niku kula wis ora tak pikir sing tak pikir sedulure. Boten wae. Kuwi tenane. Tenang. Ya mikir sing dipikir sedulur. Sedulur. Lah kaya wingi kuwi bar saka sedulurmu kok gendelan kali. Ora apa-apa, aku sing tak goleki sedulur sing duwe duit kok. Eh padha wae iki jane ya. Suka ngater Mbak Yuka. Iki Mas Sami-sami. Mangayu Mbak Yo kata-kata panitia muda Mas Anggeri pun ngawontenaken adicara kados mekaten Mas Dwiji. Ngaten. Niki wonten pengajian, wonten wayang, wonten nasri, wonten irama ageng. Oh, inggih menawi ning cilakane kula kali Dwiji mau dalu Mbak Yucane. Cilakane pripun, Mbak? Gus Rahani ku len dawuhi tanggal 28. Oh. Lah kok tekan gone malam Minggu tanggal 29 ora ngajar tenan iki. Aja sanang teko mambeng iki ya ana dana. Ana dana piye kok ndak beli jalan kepang? Ah iya, jalan jalan kepang. Cilaka banget kok ya ora dipindoni. Wong ya ngenteni legane dalange kok ya ngomong ngono lho ya. Nah, kok iki malah ngel pangapunten niku, Mbak. Nek wong ora, kok ora ngerti arep wonten niku, Mbak. Iji. Iya pancen dengipun kalau mau dalu kok Mbak. Iya. Iya pancen melepun sih. Wis ora ngejak ngaji aku. Apa pelarangan ngono? Ngaji ya kurang. Rasane ngene ngaji sok diparingi pira kok meniki larangan. 7/4. 7/4. Pira? 7/4 ya 28. Ora. Hah? Sapine metu Pak Tambing 4. Suwe ngajak ngaji ya serabu ngaji ngaji dini ngaji dini kok ya bisa lah mbok ora menel-menel ngulungi iki nek tiba ngene arep piye kowe kok malah ngrusak kahanan ora apa-apa mong benekke benekke iki yo teko sing alus jujukoke yo kena barange barang nek palsu iki ora tak kenceng-kencenge kaya ngene iki yo ora tulungi bundulku kowe iki wong wadon nek dandan iki sing sedet sing sepun beto sandangane jero yo ngungkuli aan. Apa iso kok cara ngumpuli kono? Maju. Aku ngerus bokongku ning nyemping ngono aku yo seneng banget. Akan nang tatan seni sarung ya kok. Ya gosek pesani. Aku untrek ning benekke. Bareng wis benekke koyo jarine ono sing kejiret. Mbak-mbak pokoknya ora usah tak udunen. Apa? Kanugrahan awake dhewe suwan papan. Ning aku jane pindho lho. Kayak biyen tujuane aku SMS karo Mbak Yucang. Ya wis sing wis-wis ki sampeyan preso wis menungso ki ora ono sing sampurna ora usah meleh-meleh dewa. Ora iki malah tekan kene arep rene iki kene wis bubar. Wis mau bengi wayange jare. Kupingmu sing ora koloki. Heeh. Mbah menika ana Mas Temiji. Wonten menapa? Wonten pamundutan. Injih. Nggih, menika saking ibu-ibu BKK. Oh, BKK. Kersane napa, Mbak Jani? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sukiyo tunggu dipun bawani. Oh ngaten. Dandang kula Sidowasih. Nggih. Terus lengkap dadi ati dipun bawani. Lajeng Sriwune beko kapanget. Dipun bawani. Lajeng nggih lagu menika ngatur dhateng pinanggul Bapak Slamet Riyanto Kepala Desa Wudan lan para perangkat desa sedoyo kan diatur anggenipun ngayahi pemerintahan parkono lancar tansah dipun paringi pinunjuk lan matur nuwun saking ibu-ibu PKK Desa Wudan. Oh nggih saking sinten tak mirsa tak ningali ningali monggo-monggo iji Ayo lho. Eh ayo. Jarum Mas Bro. Lek botol pasti wis dawa banget. Eh kok dadi aku diwet-wet ngopo? Inggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalung. Dalang. Pak Dalang. Kabeh kok mungsuhi aku. Setunggal badhe nyuwun lagu Setya Tuhu. Kabeh kalihipun Sri Uning dipun bawani. Hah? Otto Kowok dipun bawani. Aku. Ya Sri Uning dipun bawani. Lagu punika kagem Bapak Slamet Riyanto Kepala Desa Madul ini. Mudah-mudahan urek-urek menika wonten artos kedhek kagem Mbah Tumiji kagem pepingah mangke menawi kondur urek-urek gandeng wonten ngen kertas kok mboten enten kok menawi dawah wonten ngajengipun dalange. Hei sik muni ana dinti nek ngono mau ki ora ana niki ora mboten enten ora ana ya duwe itu semlempet tutupan CD ora ketok jan. Eh, tenan. Ana tenan. Heh, ana tenan. Kagem Mbah Tumiji nek mboten-mboten mriku, mbok menawi wonten mriku. Oh, mriku ngono. Ya ki. Ngono kuwi prana digolek ana dhewe ana kuwi. Heeh. Munggah. Wayang golek Raden Janaka. Nek ora nang dibalek ke nyemplung rokok. Iki ora medeni lho siji-siji pemiji. Copi niki ngandhapi pun sewu. Met-met. Sewu ndi ora ana kok. Lah, sewu ndi ora ana kok. Iku mboten wonten. Ora ana. Mboten enteng amuni. Ora. Aduh to jenengan tak muni to. Diparingi rokok jarum lho, Mas. Pundi? Lho, ya. Oke. Iku lho ning anu dawa. Sampeyan nyang rokok ora? Nggih. Wah, utan pun awan-awan tuku ya. Iya. Apa? Ana rokok jarum ning kedawan wadah. Urek-urek. Rokok menika kagem Tumiji. Ning gandeng Tumiji ra udud ganti yo duit. Ayo naik gelem, gelem ya wis. Monggo lakunipun dipun paringi nom-nopo kemawon menika wonten. Lah kowe mau pesen sing njero mau apa? Endi? Kowe. Ya iki ngayangi iki ora peseni nyupa mbutan lagu mau apa kowe? Sing dhewe madhang nang kono. Heeh. Dhewe madhang. Kan dalu tapi ngono ngene lagi iki ya. Dalu tapi ngono. Aku diaturi kan sing penting aja nganti kabe kucing. Heeh, terus par-par nang sake. Pikir keri karo bojo kalah. Waduh. Ila jake pancen garwane Pak Lurah iki rada galak sajake. Dos pundi Pak Lurah? Kok sing gandeng bojone kalah ora dipikir keri wis lek ngamu. Terus malah usahake bojo galak dipikir keri terus lek ngantemi ngomongane galake ra lumrah jan estu iki Pak Lurah kesaken bojo galak kae jane Pak Lurah ora ngrasake wong pancen wis galak karwane kok
aja kaya ngono kuwi. Kok wong lagune kok nggih Pak Galak kok Pak Galak. Ya piye iki sing di dhisik. Nggih iki sing nggih saiki mau sing sing iso bebarengan karo kowe. Ngono. Nek lanang yo nganggo sipit teksa ngono, ngumpul.
kaya wonge jan ayu. Nggih to. Ning barang ngadepi kok mari mumet. Sopo sing mari mumet? Aku. Ayo nguntal pil. Kose. Moni kumpul karo semuanya. Datan kingga sak rambut ayo penangsak malam lampot hata caketing nepong ini juga yo densus. Kok jur kasar? Abang ngene iki kok diputer-puter pacake kabaret. Wis kowe ya. Apa utung ta kowe? Hah? Kok utung? Ora mung ra gentenan jenenge yo. Didik padha edho. Padha edho tekan ngendi iki? Iki yo tekan mudal. Lamun nato saketing
yen cedak tansa mula sehingga hasil ya wis penting kok ngono gawane kok ana kok ayo bajoke sintia ase tu asemnya sipaku ngantem ondil aku kan setia satu.
perkoso banget sing yo kayak nganti yo tledek ketek. Ora. Ilang tledek kan. Ayo apa mana aku tledek yo sampean. Sing duwe. Ayo. Bojo ngono kelanku. Ya. Ha ta ta ya, Mas. Sinten iki nek semene iki wis arah mental selalu terus. Terus. Nek ora mental payune kurang marah. Apa jaran payune iki nggone mental ngono? Ayo kembang pangkel dicokot talon. Apa? Ala tak rewangi mental kok wis kempot. Karang ning engko ya wis suwe kok. Aku barakane kae Mbak Incange kan biyen kok. Iya. Thank you.
keroncong apa? Menika lagi semi keroncong. Durpeke nembangi apa? Kok kendangane koyo kendangan ngono. Apa? Jukitan topeng ireng. Niki mau. Heeh. Aku jeneng niki mboten cocok. Ora cocok, ora nek topeng ireng iki ora nek ngono ki mau. Nek kuwi mau mau rontok jeneng topeng ireng piye nek mung joget ireng. Eh topeng ireng. Saya nak pamung di tanpa Mas Tomiji, Sri Uneng.
timbul. Ini kok yang ora kroso tak timbul nang kene jebul yo. Nang kene tenang bae mung gak rembugan karo kancane. Oh dadi kowe yo gawas kok apa mah. Ndopo. Ning ora apik kene iki. Kabele rapuh to. Pak menika mangke sringing namung bawanipun mangke dipun langungi caping. Monggo-monggo. Meni kleng tenan. Aku sih tak masuk ke sini kleng.
ngeten boten. Nganggo gamelan. Nangge gamelan. Dadi ora gelek ning kune nganggo gamelan. Sing cepet. Oh iya nganggo gamelan. HP Gusti nek iki kok. Eh? Ayu cah papat meteng kabeh. Eh? Ayo ora melu ya luweh. Mang ngapura iki tok. Nek ki meteng ora trimo. Meteng ora karo sing lanang. Kayak iki tak kon nembang ora kegemelan. Heh? Meteng ya ora karo sing lanang. Tekan mendi, Mas? Oh,
karena semalam tidak boleh. Ya. Pak Junki bahasa Indonesia. Ireng-ireng bumbune ketat. Ayo bengiki bareng-bareng seneng neng pikatan. Aduh. Tuku kedok tali melape. Aja tisu ana sing duwe. Kepang go meme rentet kaya ben garing. Wis temu pang kene-kene. Oh, ayo, ayo apa kuwi? Wong numpak jaran. Oh. Temu pang plek nang ngeker jaran, kendaline tarik mlayu. Panas udya. Munggah. Ah, ah, ah.
mesti kok tuban. Kok terus kaya mung arep banyen iki ngopo? Semini. Kesel. Kok kesel? Rasane. Monggo menika putra-putra menengan dengan ade ngaturaken menapa mah. Salahne tak ngaso. Ajih, ajih. Kok ya rasa. Thank you.
Terima kasih.